Oi lur, mukbang Wismi. Akhirnya Wismi mi viral Surabaya wis buka ndek Blitar lur. Wah, mantep pol. Yo iki sing tak tunggu-tunggu. Wakeh banget menune. Jan reno-reno lho, tak borong kabeh. Enek menu mimian, enek berbagai macam dimsum, enek res bale barang, susine yo enek. Dok ceplok andalan kuwi lho, yo enek. Wis gas lur, kesuwen kate nggae sumpit, muluk ae wis. Langsung jajal mie goyang iki. Wah, manis gurih pedes numpoli lho. Seneng banget ya sing rasa manis pedes ngene. Nah, iki sing gurih tapi pedese njotos. Jenenge mie disco. Sing pengen gak pedes ngrasane mie original iki lho. Jenenge mie manja. Iki aneka dimsum payah, rasa udange kruwasa. Auto telap-telap. BTW Wismi iki bakal buka grand opening tanggal 20 Maret lur, tepatnya ndek Jalan Sudanko Supriyadi nomor 105. Bakal akeh promo, khusus dipangan ndek kono. Promone tak cantumno ndek kene yo. Syaratnya gampang banget, garek follow Instagramnya Wismi. Nah, iki cekere mantep banget deh. Lembut enak aroma-aroma semut kene ngono. Sushi klasik role, beh ditulit karo mayonese jan masuk. Payah persusiane kabeh jan enak. Nah, iki chicken katsune, dia kaleng-kaleng. Gak mimiane tok, Ndek Wismi yo nyepakne menu sego, yo kuwi resbol. Masuk rasane. Ombeane seger kabeh. Bar mangan pedes langsung lewego ngombe iki. Adem nyes-nyes. Wes aja lali teko yo, aja sampai ketinggalan promo nih. Weman tenan, jos gandos.